Loh. Ya, sama kek ya. Ya. Loh, cekei bek. Cekei bek. Cekei. Apa nek njaluk ngono kuwi? Syukur. Loh, pengamuk. Ayo, pengamuk. Masih kok pengen kalah lho. Kalah lo. Oh. Cekei. Cekei. Apa njaluk ngono kuwi? Ngarepe ku yo apa? Lha apa lek wong ora panganan? Ya. Ora panganan lho. Apa iku apa? Sing apa iki lho molor iku lho? Apa pek molor iku? Niku apa gentengi wong?